wonten salah satunggiling titah ingkang lagya tarak brata menika ta warnanipun pandhita ing sawarga Sang Begawan Palasara. Nalika semono kogel jroning penggalih dereng saged manggihaken salah satunggiling putri ingkang cinitra wonten jroning kaca Brenggala. Paringanira Sang Guru Nadi Sang Begawan Rukmawati. Mila nalika semono Sang Palasara sigra angeningaken cipta sedakep salpetunggal surup nutupi babahan hawa sanga ngeningaken pancandriya. Panca limandriya pengangen-angen ambirat hawa nafsu bayu patang perkara mung sajuga ingkang sinidhikara. Mandeng pucak enggro nanut marang giyonganing kayun. Kayung yo nangayati ayahaning Parotama kaya mati jroning urip, urip jroning pati liyep, layaping ngaluyut pindha pecating supena. Sumsuping rasa jati, jati-jatine Sang Palasara ngatas marang dewane. Mereka sembadaning sedya antuk pituduh denira angu padi punang putri ingkang cinitra jroning kaca Brenggala. Bauta dereng ngantos nampi wangsiting Bathara Kedadak ana mprit putih kekalih. Ingkang duk samana kleper-kleper miber luhuring mestakanira Sang Begawan Palasara. Teka kaya mangkono kocemprit kekalih. Mangkoto, pemadon, apa wong lanang? Katone kowe bakal nangkarake wiji. Ya pancen mengkono. Wong aku kepengin ngupaya papan panggonan aku gawekna susah wong lanang. Ngono. Iya. Lah banjur kowe kepengin usuh ana ngendi? Aku yen tambah gawekake susah ana dhuwuring wit-witan dhuwuring kekayon aku gemang aku emoh. Lah karepmu aku gawekna susah. Ana mestakane pendhita kang lagi tapa kuwi, Sang Begawan Palasara. Wis. Wo ngayawara. Aku karo kowe kuwi mung kewani beriberan, aja wanuh wani gendak sikara luwih kowe bakal kepengin nusuh ana sirah mongko mestakane pendhita kang gentur tapane. Malati wong wadon. Ora. Aku kepengin gawe susah ana mestakane Begawan Palasara nek pancen kowe ora gelem jenenge ora tresna karo aku. Lho aja ngono to, aja ngono. Ya nek pancen ngono wis aja semang. Ning aku ya rewang-rewang ngono. Karepene nggak rampung. Iya yen pancen ngono aja semang. Tak rewangi. Iya. Nadyan to kinarya susuh manuk emprit. Mestakane Sang Begawan Palasara. Parandene datan kengguh, datan pungkih raosing penggalih, muhung manteng nyawijikake tekad nenuwun marang purbaning kawasa.
kayune Purwa sejati ilir-ilir tandure dedep tidak
adem Goro-goro binarung wijining repat para panakawan catur ing sami anggung geguyone madyaning marga.
ora kaya yen dadi wong sugih derajat pangkat kabeh keturutan omah tingkat gede-gede dasar bojone ayu dolan srimbit mobil mawis supire wis yoga diperintah mung manut nglencer menyang toko blonjo tekan ngomah lungguh jejer nonton TV iku swarganing donya. Oh, iki kadangane menungso urip mesti ngono kuwi rek. Ah, nek aku ya ora. Yen ramangan weteng ngintir-intir. Wanci esuk ngopi terus sarapan. Sego goreng campur pete. Iwak abon lan krupuk acar timun kabeh cumawis. Wancine mangan awan sego pulen empuk. Sayur lodhahe Pak Nyoto. Wah, kareng kelingan. Ayo no. Empal goreng, sayur tempe, sambel terasi. Dasare ora bayar. Oh, ngono, Truk. Arep omahmu gede-gede, mobilmu apik, ora mangan ya ngintir-intir. Ora kaya wong iki nek wetenge wareg. Oh, mangan apa-apa nyawis. Aku ora di omah ora apa-apa, tengku wareg. Mondok wae gelem aku. Oh ya ora, nek aku sing paling penting wong praja iki omah. Penting nek aku mangan. Kowe piye kok? Apa? Nek kowe piye? Rungokno. Urip pisan ning donya tan lami. Ing mengkone bakal tinimbalan. Sowan ngarsa pangerane. Arta lan bandanipun ora bakal ginawa mati. Kejawi amung amal sarta imanipun. Mati tan pilih menungsa lanang wadon nom tuwa panglakoni. Mekungkung neng kuburan. Yo neng ngono arep ngomong apa? Omah gede. Mobil. Apa kowe tau weruh wong mati kok diuruki sego goreng? Neng po. Gage munia. Pating plentus. Gage jawaben nek tak sekak mat ngene iki. Wong kok senengane do umuk. Mamerke bondo donya, mamerke panganan. Iki wis tuwa ngono. Do ngibadah. Ora kaya Petruk karo garing dulu-dulu diamuk-amuk. Perkara bondo donya. Nah, mati nyandi kowe paramu. Ayo. Pangsulana. Anek kowe, ngopo? Kowe nek mati nyandi paramu. Manut sing mikul. Lah ngopo kowe? Wong kok senengane wong edian. Wong guneman ki nek guneman karo Bagong ki ndelalah. Lho, ngono rek. Kabeh ki gadangane wong ki ya kaya Petruk kuwi, ya kabeh ki duweni penjangka sing dhuwur. Ning ora ngongso, mulane tembung sak madya. Ngopo ta sak madya ki? Ora ngoyo. Mudeng. Heeh. Lah iya gene ngerti. Betul ngerti ora? Ya aku ngerti. Mulane kuwi ngeling ngono, maksane agek mongso ora apik ngono. Mongso gegirisi kaya ngene iki. Duh, pamer.
bondo donya. Bondo rasah senengane. Dombok mareni ora? Iya iya. Gareng karo Petruk senengane do padu. Ngerti ora? Wong ki nek cerah agawe bra ngono. Rukun agawe santo so. Wong ki nek rukun dadine apem. Ape kok pem. Apa ku ya, Truk? Heeh. Ape. Lah ya. Ngono ning genah-genahke. Ya omongi. Wong ki saiki iki becike, Truk, kudu rukun, aja nganti padha diya-dinya. Wong ki ya nunggasak enggon, nunggasak negara. Aja drengki, aja srei wong urip bareng sak bumi. Ngono. Kuwi jenenge jiwa nasionalis. Kuwi kebersamaan. Udeng. Iya. Kiraden? Heeh. Ah, wis sithik-sithik iki ajar ngelmu kerukunan. Awake dhewe kelangan telu mudeng ora kowe. Kelangan jiwa kebangsaan, kelangan kawicaksanan, terus kelangan katresnan. Bagong iki dengaren iki ngelmune rada dhuwur. Iki uteke rada apik. Rada bening. Sik, takon. Kok kelangan jiwa kebangsaan? Zaman saiki ngerti ora? Urip eneng Indonesia. Harga tatanan dhewe gawe gendera dhewe mau ngakoni. Ya ta ana ngono kuwi. Daerah Maluku kono wis bribek-bribek. Mula kebaen pengati-ati kelangan jiwa kebangsaan. Terus kelangan kawicaksanan. Gampang nesu apa-apa sithik gegeran. Siap menang ora siap kalah. Ngendi dikon mesti ngono kuwi. Saya ini rampung-rampung gegeran rebutan panguwasa. Keri dhewe kelangan katresnan, ngono. Oh, kelangan katresnan. Dudu tresnane lanang karo wedok, dan ning tresnane wong bebrayan saiki wis ora nemplek. Contone urip ning desa. Roh Mbah Krama ki ora iso ngliwet. Nek mata kene weruh, ati kene krasa, mula hati yang berbicara. Ati sing ngomong, sebabe matane weruh. Batine mesti krasa. Oh iya ya. Mbah Krama kae ora iso ngliwet. Mergane ora duwe beras, kae ku arep mangan apa? Aku duwe beras 5 liter. Sing seliter tak sumbangne nggo nyambung urip. Kuwi jenenge tresnane wong bebrayan. Mongko saiki ora ana ngono. Ro tanggane ora iso ngliwet. Boko karepmu ngono. Ora rukun piye? Kon tentrem piye? Mula becike ayo mulihke rasa katresnan, jiwa nasionalis dipupuk meneh, ngono. Ya, wah. Dengaren, Bagong omongane bener. Ayo bener, sosok ora. Wong ya nuja-nuju. Iya. Wong anggere gelem menyadari, gelem ngrumangsani, kuwi dadine becik. Lah ya atruk ya, Pik. Kualik nu kok. Hah? Piye? Apik ya truk. Oh iya ya. Terus aku atruk ya, Pik. Oh kualik ya. Leh, udara kono. Dan surame jaji. Adene kok ngono kok penerangan. Rupane kok ikrak. Iyane ya aja ngono reng. Wong kala mangsa ki najan to elek wujude ning sok kala mangsane Bagong ya sugih ilmu. Aku ki ora seneng kok umuh-umuh. Tenan. Nek ora dong awakku ki gelem maneh man apa nek ngandani gareng, ngandani kaya Petruk wis padha karo ngandani cah cilik. Piye kok ngono kuwi? Dadi awake dhewe dianggep bocah. Ya wis ben ora apa-apa. Wis dimong wae. Heeh. Sing waras ngalah. Aku mbok anggap wong Petruk. Ora tekse sing tuwa ngalah. Kang Gareng, apa? Iki aku karepe sak suwene nderekke Sangadi Penemban. Begawan Palasara. Heeh. Aku ya ngantek gumun. Jenenge wong kok ora tau mulih, ora tau kondur-kondur. Wong kok ngliyek. Mongko ora mung trima sasen taunan.
Coba kowe sangat dipenembahan kuwi. Iya ya to. Mulane kuwi ora coba pikir ndek. Pertapan Saptuarga wis ora diuli, ora digagas, ming meguru golek ngelmu. Mongko ngelmu kuwi nek diudi urane ngenteki, ya ta? Heeh. Mongko jane nek manut panemuku ning aku ya ora wani matur ana ngersane sangat dipenembahan. Ngelmu akeh kuwi bisa ditemanja ya kudu ditindakake ning tengah-tengahing bebrayan ben piguna. Ya ta, Reng? Heeh. Ayo wong nek kagian ngelmu ora tau temindak ya kaya gareng kuwi. Ana warung yang mejang. Ana nglayatan we nuturi. Awake dhewe ora pecus. Yane ya ora apa-apa kok. Mulane wis saiki awake dhewe ndereke sangat dipenembahan begawan Palasara nyandi kersane. Awake dhewe ngeras pantes ya sekolah golek ngelmu apa to sing digayuh. Ngono ya. Heeh. Jane ora kurang apa-apa begawan Palasara iki. Ya wis ben, awake dhewe mung sak nderek ya sak keparinge dikanthi-ngetan ulon-ulon. Ya. Coba Kang Gareng. Iki mumpung ana wektu Kang Prayoga. Neng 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 nong nong nong. Nenan nurane. Ini jenenge putut gelut. Apa? Putut gelut kuwi tutukan gender. Nenan nurane ngono kuwi. Kuwi jenenge putut gelut. Regadak ngono kuwi. Gareng gelut. Saplok raimu modar kok. Ora enek kok regadak ora enek. Ya. Coba saiki tak nyuwun sing anu sik Reng. Apa kuwi? Klasik sik. Oh iya. Pancen didhawuhi karo Mas Supir iki ora seneng macem-macem. Pokoke kula nyuwun lakon sing runtut Mas mantep. Oh nggih, aku ngono. Pun perkara sing werna-werna sing liya-liyane pun panggih pingking. Sing penting lakone ketemu nalare kula kepengin aja ngerti. Lakon pakem tenan. Lah ya gagas piye sitok wis tenan kok. Ben ngeselke utek tenan. Nek latihan maca pirang-pirang dina. Tujune aku entuk tinggalan terus ora ketang maca tulisan Jawa nunak-nunuk. Kowe heeh. Nunake elek nunuke sing apik. Sapa? Nunuk sinden iki suarane apik biyen. Ngono, coba anu apa masing-masing to. Ya. Ya jineman Lur Kambang sik, ya ngiras pantes karo leren nata pikiran Kang Gareng kanthi nyandi meneh. Sebabe sangat dipenembani ora tahu kendel tekse ora tahu apa ya meneng terus mlaku terus. Nah ya ora apa-apa. Jineman Lur Kambang sik Slendra Pati Sanga. Heeh. Saiki cengkoke aku tak njaluk cengkoke Mbak Yuyun sik. Oh Yuyun. Heeh. Mbak Yuyun sing saka Blora, coba jineman Lur Kambang sik Mbak Slendra Pati Sanga. Ning cakepane aku njaluk cakepane kaya cakepane Butu Kinem. Ngluri marga pusara takiring. Ngono kae. Kowe kening nek aku jek kening nalika aku jek enom jek cilik. Anggere ngono kuwi jam 6 sore metune sambang dalan siaran ning RRI. Wah, jam 6 sore. Kuwi isine bangsa kritikan ngritike alus. Ya, ngritik situasi. Heeh. Mula aku isih kelingan tekan sayane jineman Lur Kambang ning Slendra Menyura, Bu. Ditike Slendra Menyura, Bu. Nah. Ada kaya ngapa? Aku tak njaluk karo Mbak Yuyun. Ya, Mbak. Luri marga. Ya.
Kang Gareng. Iki mbiyen apa kuwi kanggo wiringane ya karep siarane Kimpu Sambang Dalan nek ning RRI Surakarta jaman cilik aku mbiyen aku wis kelingan anggere ngono kuwi. Wah, wong ngadep radio. Wah, jan pirang-pirang. Ha iya, tenan. Radione Ralin. Gedhe kae, Truk. Heeh. Wis puterane bunder kaya matane Gareng ngono kuwi. Begini orang-orang arek nalakune gini ya ta. Wong kok le tenan. Jaman semono ki hiburan sing angel, Truk. Iya, apa meneh anggere siaran wayang kulit. Wah, wis. Yen pancen ya dirungokake temenan. Heeh. Pancen ya ngono. Wah, jenenge jineman uler kambang to, Reng. Jane lak mung sepele to. Heeh, ning nek dirasake kuwi cakepane werna-werna. Kok werna-werna? Iya. Ana sing Luri Marga Pusakra Takiring Wisma ngono ki ya eneng. Ana meneh sing ora gampang uripe ning alam dunya. Ngono ya eneng. Ya. Ana sing witing tresna jalaran saka kulina sayuk-sayuk rukun sayuk setyamu dadekno jalan lila mas kowe gotong royong karo kancane mandek iki bareng mandek terus iki ndek-ndekane wong prawira mati ngrungkepi negara rujak-rujak nangka rujake para sarjana aja nyengko dimelestari widodho ri prengori ana ulane ula tali picis bocah muda kudu wasis ciu gambar manuk rakyat maju saya matuk lho jaman kuno iki gampang di apa kuwi rungokke gampang diapake iya ya ora kaya cakepan saiki mesti murodok saru ya heeh akeh-akehe ngono nek kok ya seneng. Ha iya. Apa meneh rek? Iki jineman reko kambangan iki didum wong telu. Aku, kowe, Bagong. Bisa kok? Bisa. Alah, kok ngono iki apa to? Aja mung uler kambang. Wis. Unang-unang slendro. Bisa aku. Ngono. Apa tenan ora? Apal. Ya. Ya, Kang Gareng saiki iki kudu kompak. Iki rasa kekompakan lho. Ya. Wis. Ya. Awas, Rek. Witing tresna jalarane Gandar Manu. Yewi. Jalaran saka kulina, Nyuk. Nek urung kulina rek itu Gambar Manu, ngono. Oh ya. Heeh wis. Baleni, Tru. Ya. Witing tresna jalaran saka kulina sayuk-sayuk rukun sayuk setyamu dadekno jalan lila mas kowe gotong royong nyambut gawe ro kancane yo ayo apa mau deg-degane mau mandek piye nah jare apa wong prawira. Oh iya. Wah kelalen aku. Wong prawira
mati ngrungkepi trebelo negara rujak-rujak nangka rujake para sarjana aja nyengka dimen Lestari Widodo ri prengoriana ulane lho dicekel ula tali picis bocah muda kudu wasis ciu gambar manuk rakyat maju eneng ula Modaro mati aku lah kok Bagong malah mati ngenes perkara ulur kambang oh alah gong boyo kowe iki sinau lah aku nek bocah ulur kambang gak tenan piye ta mikir ya mau ulur kambang wong boyo buntit pewarna ngelik ra kecekel buntit buntet kuwi ya Dek jajal anu coba aku tak nyuwun apa kuwi lagu ya kuwi judule sayang apa terus sayang heeh nah iki aku arep ngaturi repen karo temanten kakung lan putri oh ya judule sayang ning ya ora mung mantene tok ya muga-muga Mas Sukiratmo Swito sak kulawarga tresnani karo kulawargane Pak Lurah ya tresnani karo rakyate ngono ya mula kudu sayang sekabeh-kabehane ya nganggo bawa nganggo bawane mijil heeh mijil kuwi metu kuwi basa Kawi mijil kuwi metu lho kae Ndara Palasara wis mijil saka Pasmeden Suci wis metu ngerti ora ngerti kalau gareng dek bengi kemijilen nesu kowe kok jadi kowe tak tekak wage acolke kliwon kowe nekak nginep ya saiki dadah dibawane sik mijil pelok padet 6 mijile ya kangen oh ya sayang kowe mau coba kaya apa tak sunke biyantu sapa sing nembang Mbak anu sapa Mbak Menik oh ya yo Mbak Menik iki bawan ana sik yo mijil sayang aduh sayang jebule mblenjani janji kok ora maton kok padha karo meclah meclehe ya Truk heeh maneman wong bagus rupane ucape tan bisa den antepi anane noe aku mau ngenteni besok yen ketemu
Mangga pun lajengaken lagu Sayang. Mangga. Nyemoni karo Yayi Putri rek. Lah nyemoni piye? Lah mau. Sayang, aduh sayang, yen petuk jarene sayang, jebule amungku mampang. Sayang Mas, 1000 sayang. Tresno iku aja dienggo dolanan. Ya ta, tresno kuwi aja dienggo dolanan. Tresno kuwi suci malati. Ya. Saiki anu kakung terus. Wis gen dibaleni pisan kas. Engko kakunge nyaut, engko nek wis pisan kas iki putri. Oh ngono. Heeh. Coba Yun, gendi kowe Yun. Saiki kowe sing anu, sing sajak nyanyi-nyanyi ae nek ora kowe ora wangun. Jajal kaya ngapa? Engko ben di anu, ben di wangsuli Pak Sardono. Apa jek kuat? Apa cek kuat? Ya ijek no. Apa cek uyet? Wo, urung tau weruh kridane Pak Sardono. Ini ya kuwi nganggo dikeroki sik. Dikeroki padake. Ya Yun, jajal Yun. Sayang iki. Sayang. Mangsuli Pak Sardono. Aja digebyak uyah yen padha asine. Tresnaku ora mung padha sayang yen ucap sembarangan. Boseng sabar sareben engko papadhan. Okasane entuk sejatine sayang. Sayang iku peparinge maha wenan. Sangka nyengkane terus. Ngono. Heeh. Ngantek lali Purwodasina. Iya. Antek lampune nang pateni. Lampu dekulmu kuwi ngapur ora. Mula anu gen-gen anu napase ditata sik Pak nggih. Dadi monggo baleni pisan kas. Nggih Pak. Aja digebyak uyah yen padha asine. Tresnaku ora mung abang-abang lambe. Sayang yen ucap do sembarangan. Kok sing sabar sarepet entuk papadhan. Bekasane entuk sejatine sayang. Sayang iku peparinge maha wenan. Iki mau jane sing lanang rak tersinggung. Oh ngono ya. Heeh. Aja digebyak uyah yen padha asine. Ya najan akeh-akeh ngono niku ora kabeh, ngono lho. Oh, habis manih sepah dibuang kuwi mau. Heeh. Panjen akeh-akeh ngono. Ya, nek ora kabeh. Nek Pak Sardono mau tulus.
Ngono ya. Heeh. Entek apa-apane entek ra. Mergone nulusi katresnan kowe mau. Ngono. Ah iya. Yo, tutupen Yun. Ya. Iki mau rukune wong bebrayan. Mula aja nganti padha apa kuwi saling jubriya tekse aja sujana. Oh ngono. Ya. Mong ki nemong. Ya. Coba saiki Slendra Panete Sanga. Iki pancen saka Jakar ngetoke lagu-laguku kok. Ngono terus. Ya. Slendra Panete Sanga. Mas. Pokoke meneke jamu gendong. Apa terus? Jamu gendong. Ki tuku gawe ning Taman Mini kono. Kok eneng wong nganggo apa kuwi? Jarike lurik, lambene lurik, ning bolane bakul jamu. Oh ngono. Heeh. Terus tak rakit, terus tak dadekke lagu jamu gendong kuwi. Slendra Panete Sanga. Jajal terus, diuneke terus. Heeh. Maka Mas, jamu gendong iki nyondro bakul jamu maka. Gendong seni ember ora lali gawa dingklek bayune mandek di terus Dika sate nopo nang mriki kula tumbasi. Mbak Yu kula tuku beras kentur kapulaga jebulan bakul jamu kidul Solo. Gendong seni nanging ember ora lali gawa dingklek bakyune mandek di terus Dika sate nopo mang mriki kula tumbasi.
mulane bakul jamu kidul Solo. Kok kowe entuk ukara ngono. Lah kuwi rak ning Jakarta ning Taman Mini kono pas aku mlaku-mlaku ndelalah iki ya ning bakul jamu kuwi. Minum ya, Pak. Aku meneng ae. Pak, minum jamu ya, Pak. Nek sampeyan niku jan ora patut mbak ngangge basa Indonesia. Nggih, Pak. Lah nggih sampeyan anu ke pundi ya? Kok ke Solo, Pak. Solone ngendi? Solo ngidul Sukarjo. Nggih ngidul sithik. Muter nggih. Oh alah aku. Mula tak gawe bakul jamu kidul Solo iki tak muter. Oh alah ngono ta. Heeh. Oh iya. Pancen ngene. Ora mung perkara bakul jamu, tekse bakul mie ayam bakso kuwi merajai terus. Ngono ya? Heeh, kuwi lho semangat patut ditiru ning dinggon. Wis to. Wah, gere bakul bakso mie ayam jamu kuwi genah sokane yo bareng ketemu ning Palangkaraya dhewe yo dihampirke. Nggo, Pak mantep mampir. Bakul apa kuwi? Bakso. Tekene bakul bakso bom atom. Jenenge medeni men. Bareng aku rono ki gendhingane dedok mene-mene. Alah Gusti nyuwun ngapura aku. Wah, ini ya laris tenan. Nah iya. Dudu perkara apa-apane Kang Gareng. Persatuan dan kesatuan. Nyatane kabeh bakul bakso ki rukun. Ayo. Wis tau ta awake dhewe diundang apa kuwi kon pentas wayangan ning Jakarta sing muter rombongan bakul bakso, tahu. Rombongan warung Tegal, ya tahu. Terus kowe tahu dong, wong Maya kok ditangkap gento. Ayo. Apa wis tahu to ning Jakarta Utara Agustusan? Ayo, awake dhewe ditangkap gento, copet, bajingan, do urunan kuwi tukang apa golek tegesan barang ya melu. Kuwi dadi siji merayakan ya kuwi hari ulang tahun kemerdekaan. Lho, ini kan ora zaman tahun 85. Iya ya. Ayo mulane ngantek gupen uripe rawuh. Zaman semono Pak Wiyogatmo Darminto apa sapa kae rawuh ngantek gedek-gedek. Nah iya, ternyata persatuan gento itu ada. Nah, kaya ngono kuwi lho, Gok. Ora perkara gentone ning bareng ketok rukune kok ya apik. Apik terus kepiye? Tenan, iki ora kok jeneng aku nutup-nutupi terus. Kuwi ketuane kuwi dolan karo aku. Heeh. Mari Pak Mantep, makan dulu. Oh iya, mobil iki jeep bukaan tanpa nganggo tutup. Wis mangan ning nggon kae lembur kuring kae. Wah, mangan pirang-pirang terus. Bar iki, terima kasih. Lunga. Ora mbok bayar. Jaluk bayar kok jaluk antemi. Waduh, mati aku. Wis ngerti kaya ngene tak bayar. Enggak usah, Pak. Yang menjaga sini itu anak buah saya. Macam-macam saya makan sendiri. Duh aku. Bareng barbaran aku ndalang iki, aku dikai kenang-kenangan. Jenenge Didi. Pak, ya beri kenang-kenangan, Pak. Jam tangan, Pak. Ini Omega, Pak. Ini dulu saya nyopet di atas kereta api. Mah aku ngono wis. Ora mbok ae ya wis. Enggak apa-apa, Pak. Mah aku ngono wis. Barang colongane nular-nulari aku. Ya pengalaman ya, Gong. Tenan kuwi. Tak akoni terus. Walah, aku tanggap sapa-sapa wis tau. Ning yo dudu perkara apa-apane terus. Bareng aku kenal kaya ngono kuwi, kecopetan kuwi aku ketemu terus. Tahu kowe, tahu. Aku ki numpak sepur Senja Utama kuwi medhun ning Gambir. Jam 6 esuk kae. Lah tasku ki delalah ilang terus. Moko isine perhiasan komplit. Duh, jan apa-apa ning kono. Wis suwarge nyonyahku wis nangis piye ngono nganti meneng wae aku. Aku telepon ya jenenge Didik kuwi. Dik, anu ku apa ku tasku ilang, Dik? Jam piro Pak ilange? Jam 6 esuk mau. Nang ndi? Ning anu ning Gambir. Ya wis kok jam 12 rene ya, Pak. Kowe ya mara tenan. Mara omahe Tanjung Priok tak parani. Bareng aku nang kono kuwi tas iki, Pak. Heeh, barange jek utuh, Truk. Utuh. Blas ora kelong.
Lah iki anu iki sing nyala sapa Dik? Lah kuwi wong ning garasi tak jejeki kuwi. Yantem ngantek bundas kabeh. Alah mbok ya wis tak kare dhuwit. Jangan Pak, aja. Tumandakan. Gento matane picek. Wis diomongi bolo. Lah aku yo ngerti bolo karo untu. Lah iya. Dadi kowe iki diarani bolo gento. Bolo gento ora apa-apane dik ora utuh. Wong edan. Oh wis. Ya, wah jenenge wong-wong pengalaman ya terus iya Kang Garing dadi sejarah. Ya wis. Ya kabeh mau jenenge lelakone urip ana awake dhewe iki paribadan nang istana negara ya wis tau, ning luar negeri wis tau ya toh. Heeh. Mayang ning pinggir laut sadurunge jejet dibrondok kanggo mercon. Kok jumbul aku. Lah wis saking agek arep jejer. Ngono. Bur. Lah bubrahi ramane wis. Nyagaku do kaget kabeh. Ya. Iki nutukake meneh. Iki mau bubar ngaturke ya kuwi lelagon ning sederhana to Kang Gareng. Aku ning gawe lagu ki ringane sederhana, ora angel. Pamrih apa ken gampang ditiru, ken gampang dingerteni, maknane ya cetha. Ya. Pancen kudu ngono, Truk. Nek niate ngritik ya ngritik, nek piwulang ya piwulang, nek guyon ya guyon. Ya ta? Coba. Saiki aku tak nyuwun karo Mbak Sopiah meneh. Apa, Tru? Lagune anu, aku tak nyuwun lagu Senggot. Senggot. Iki Senggot ki asline kuwi saka sing gawe Swargi Guruku ki Nato Sabdo. Tak nato ya? Nek iku digarap Banyumasan, terus engko dijaipongke, bar dijaipongke didandutke. Dikopiok dadi siji, Tru. Ben komet. Ya. Apik kuwi. Ayo. Coba saiki aku tak njaluk sing bawani Mbak Giarti, engko sing apa kuwi sing nyenggot, engko Mbak Sopiah. Padha-padha piyanyi kulon. Ngono ya Kang. Aku tak anu karo Mbak Giat. Yo Mbak. Bawanono Senggot, Mbak. Monggo. Kowe ngerti Senggot, kok? Apa Senggot kuwi? Senggot iki bandul sumur. Kan lho, sumur sing selarake pring dawa kae. Sing mburi banduli nek ora watu ya wesi. Kae jenenge Senggot. Oh, Senggot. Ya. Monggo. Mbak Giarti, bawane netra, monggo sak kersane, ajeng bawane napa? Manut. Apa mrica kejut ngono kae pangkur? Ya kena. Nggih, mrica kejut nggih kenging. Nggih, mrica kejut nggih kenging. Nggih. Nek asline nika wau, tapi kan pun ditembangaken tembang. Nika wau napa? Nika wau dadang gula niki. Oh, dadang gula. Ya ora apa-apa nyilih lah. Nyilih pangkur. Pangkur mrica kejut. Pun kemeton. Yo. Nggih pun kemeton. Wis kedisikan lah. Wis metu dhisik. Dadi ya wis ora apa-apa. Ya. Dados mboten siyos niki. Ya sida nek. Kuwi ora sida kepiye. Wong ana liyane kok. Ayo. Tak. Alah. Kula teli watu kuat. Kaya apik-apik oh. Yo. Mrecak kecut. Mrica kecut. Pancen anu, lagune sing keres. Kaya anu amplope jatahe dikurangi kae. Ketok keloro-loro. Cek terus aku tak tekon. Apa? Mrica kecut Simbartoya iki. Mrica kecut ki uni. Simbartoya. Kuwi uget-uget. Engko mesti apa kuwi? Tembung uni karo uget-uget mesti enak. Nek niate muni aja uget.
Ora ngono rungokno sik rasa diciki ya, ora ngerti jenengane. Ya. Wong anggere ora uget-uget ora main. Wah, kuwi ya ngono wis. Ya aku ya sinden rada petruk mulane. Wong Rika sing marai. Gunane ming nerusaken tok. Apa kuwi? Nggih nerusaken tok. Ayo nerusak karepe neruske tok ngono lho. Nek cara kono nek tok itu dadi tok. Nggih, Erni tok. Heeh. Padha karo murid tuaku tak tekoni. Mboten, Pak. Putrane namine sinten? Erni. Erni sinten? Erni tok. Kok tok ki pomen tok aku bilane. Ayo. Tak tok mengko. Oh, uni. Awang bagus ngira. Ketna. Ya. Apik kuwi. Niki Ya. diongkak. Ting. Kuwi jenenge cengkok nyongkel. Cengkok nyongkel. Nah iya. Dan mak yetut. Ya. Klambi cekak. Kowe ngerti klambi cekak kotang. Oh ya. Raketang. Lho, ora ketang. Dadi Suwane, Mas. Sung. Oh, kok makok dio. jane suwungane anggere anu kenong ya main jane. Oh. Aja golek perkara. Ketutupan Mas Heri tadi. Yo, dadi. Aya sing eneng ki duda wis. Lah kira-kira piye? Ya mung karek kono piye? Tenan ana, Jon. Ayo, ngatasi apa ora? Timbangane mamah kloso amoh. Mamah kloso amoh. Ya. Dadi baturi ramas Ya. Pokoke kuwi apik meneh nek cengele digebuki dadi kan wis kaya ngenes banget. Aku Kemang. Aku kemang ya. Aku kemang mbok dirayu. Lah jane ta. Hah? Gelem ya ora apa-apa lah. Ayo ora apa-apa. Ayo sawakmu kuru, diwayuh. Ri, Sengkake. balung tok. Balung Ya. tok. Hah? Balung tok. Ayo, balung tok wis. Are dingan ya ngene ngene iki lho, gluk. Ya ngene iki. Wong balung kapake meneh. Ya to, Reng? Apa? Kayak Cek sisan mengko. Ya. iya aja kaya kuwi masa sing kenong balung tok. Ora. Anu. Pokoknya dibayu kena kelarang-larang. Iki apa gun mana? Angger dibayu kelarang-larang, Pak. Oh iya, aja gelem. Ya mola. Wes, ngopo to? Sere angger dibayu angger
wengi ditanding narasane anggar awan ditanding nayunek. Ayu nek. Mulane nyong arep diwayuna sing endang nyong. Tunjung Bangtra merayaan. Jeng ben anu masuke nyuwun rekamane jemplok kakek semendang. Nek kancane do gegeran seneng. Aku nek kancane gegeran aku muji syukur kok. Malah puji syukur. Alhamdulillah. Rupamu. Ya.